Wis dongkap wahyane bangsa kala. Sang Hyang Bagaskara sampun manjer teng angin. Sampun gelamangi lan si sesodara sampun manjer kawuryan. Amiwiti pagelaran kutha Kepang Turangga Jati Kusuma. Ingkang saperlu ambal warsa. Ambal warsa itu juga disebut ulang tahun. Wonten majaning sasana sampun wonten tumpeng. Diwastani tumpeng tegese tumuwo kanthi mempeng. Diarani bunceng tegese kalbu sing kenceng. Bunceng wonten tiga tataran. Melambangkan kehidupan manusia ada tiga zaman. Zaman sas pindah, zaman purwo, kaping kali zaman madyo, kaping tiga zaman waksono. Zaman ora ono, zaman ono kembali karo zaman sing ora ono. Bersyukur dumateng pangeran, mugi-mugi saged pengayoman. Miwiti ngobong dupa, sepira gedene dupa sandhasing dipangga kumluh. Semoga dengan tarik so pintu seh nugraning jawanto mugi-mugi Turangga Jati Kusuma tansah pangetari widodo kali sing ngunu beda tan mangga sakara-kara para pamirsa sedaya kula suwun anak seni niatipun Turangga Jati Kusuma ambal warsa ingkang kaping 35 taun. Pinarung salane gending ora saleh malah dadi hasil ning pasamuan. Turangga Jati Kusuma. Turangga Jati Kusuma. Turangga Jati Kusuma. Turangga Jati Kusuma. Jaya Bawana. Semangat tukang sana ya semangat sampun rampung akhirnya pun ngobong dupa terus dilanjutkan acara potong tumpeng. Potong tumpeng Pak Jiman jemeneng Pak mengki ngompo potongan tumpeng. Sapa sing potong tumpeng Bu? Sang pemuda Wiranda, mewakili Pak Robert. Iya. Iya.